Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Jamaah sekalian, hadirin dan hadirat keluarga besar Bani Nasuhah rahimani Allahu iyyakum. Alhamdulillah, mari kita selalu bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang Allah karuniakan kepada kita. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala, alladzi bi nikmatihi, yang dengan nikmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala semata tatimmus shalihat, kebaikan-kebaikan menjadi sempurna. Monggo kula panjenengan tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang Allah boten pedhot-pedhot anggenipun ngucurake maringaken kanugrahan lan kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi kanthi kula sami menika ngunjukake raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah taala menika sampun ati janji dumateng tiang-tiang ingkang kersa syukur bakal dipun tambahi kanugrahan dan kenikmatan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dipun dawuhake kalian Allah Subhanahu wa taala, wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bapak Ibu, kula menika matur damel basa napa? Basa Arab insyaallah kula saged. Basa Indonesia nggih alhamdulillah saged. Basa Jawa kula nggih saged. Wong kula 12 tahun mondok teng pondok tradisional, 12 tahun kula. Basa Jawa saged kula. Kantun milih. Basa Inggris nggih saged, lek temo yes no I love you nggih saged kula. Nggih, saged insyaallah. Nggih, campur-campur mawon. Alhamdulillah. Mari kita selalu bersyukur sebab Allah pernah berfirman dalam Al-Qur'an dalam surah Ibrahim surat nomor 14 ayat yang ke-7, wa itta'adzana rabbukum, dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan maklumat pengumuman kepada kalian semuanya, la in syakartum, sungguh jika kalian semuanya bersyukur, la azidannakum, sungguh benar-benar aku akan berikan tambahan nikmat, niscaya aku benar-benar akan memberikan tambahan nikmat kepada kalian semuanya. Jadi kalau kita mau bersyukur, ini yakin para jamaah, Allah akan memberikan tambahan nikmat Bapak dan Ibu. Ini harus diyakini. Allah akan memberikan tambahan nikmat kepada kita kalau kita mensyukuri nikmat yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekalipun sedikit. Kemudian Allah berfirman, wala in ghafartum, namun jika kalian kufur nikmat itu tidak mau mensyukuri. Misalnya diberi rezeki dibuat untuk bermaksiat, diberi badan sehat dibuat untuk mabuk-mabukan, maka ini termasuk orang yang kufur nikmat.
Allah memberikan peringatan, inna adzabi lasyadid, sesungguhnya adab siksaanku amatlah berat. Nah menika ingkang kedah kula panjenengan sami syukur. Milanipun kempalipun panjenengan nggih ngeten menika minangka syukur. Syukur dipun dadosake anak turune Bani Nasuhah. Lan menika insyaallah kathah putra mantu nggih. Insyaallah kathah. Alhamdulillah. Kesupen asmane panjenengan? Pak Ari Budiman. Pak Ari Budiman menika putranipun yang indun. Kula rumiyin nate dados tangginipun yang indun. Kula tanggine rumiyin. Nggih. Allah dawuh wonten ayat kala wau, sakmenika kula terjemah nganti carane para kiai. Wa idlan ilingo sira Muhammad ta'adzana nalikani paring pengumuman sapa rabbukum sesembahanira kabeh. Dados Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi para sahabat radhiyallahu anhum dipun kapurih ngimut-ngimut ngeling-ngeling nalikanipun Allah paring pengumuman. Napa ingkang dipun aturake Allah Subhanahu wa taala? La in syakartum yakti, lamun padha gelem syukur sapa sira kabeh, la azidannakum, yakti teman-teman bakal ingsun Allah paring tambah nikmat ing sira kabeh. Menika yakti teman-teman. Milanipun nggih nuwun sewu Bapak lan Ibu, menika kan kathah bocah-bocah alit nggih niki lari-lari niki, enten sing belayon, enten sing anteng, enten sing apa menga-mengo gitu, enten sing ngantuk kok bilih. Niki putrane panjenengan sedaya nggih? Nggih, alhamdulillah. Bocah-bocah niki mboten mlethek ke watu ning dilahirake kalian biyunge ibunipun piyambak-piyambak. Nalika bocah niku lahir napa? Syukuran ingkang dipun syariatake wonten syariat agami Islam napa? Akekahan. Supaya tiang sepah ingkang kaparingan rezeki arupi putra putri menika syukur. Insyaallah nggih. Yen diakekoi, ora diakekoi ditambahi napa malah diakekoi. Yen diakekoi niku mangke panjenengan dipun paringi tambahi nikmat. Napa tambahi? Adike teko nggih, adike bibar ngaten lahir. Niku yen purun akekohan napa malih yen purun nindakne sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam lintunipun didik kanthi sae menika mangke panjenengan bakal nampi putra sing saleh lan salihah. Mboten anak-anak sing wani karo wong tuane, mboten lari-lari sing duraka kalih tiyang sepah kaliye. Milanipun syukur, monggo syukur. Termasuk syukur menika bapak-bapak, khususipun bapak-bapak, sebab ingkang kewajiban pados nafkah menika kan tiyang napa? Jaler, wong lanang ingkang dipun wajibake pados nafkah kangge nafkahi keluargane, garwane lan putra-putrinipun. Niku yen syukur dipun tambah. Mun ngeten lho nggih, umpami panjenengan kula contoni dodolan panjenengan miyos king daleme panjenengan metu jam 7. Kok jam 12 rong payu. Mpun ngaten, ya Allah, jam yamene ra payu. Mpun ngoten. Kondone mpun ora payu, durung payu. Muga-muga iki engko mari salat zuhur, aku tak salat nang masjid, mampir teng musala, mari mampir nang musala, muga-muga aku tak ndonga terus daganganku entek. Nah, tapi kadang-kadang mboten ngoten. Jam yamene ra payu belas. Saiki mari pandemi kabeh-kabeh larang, kabeh-kabeh angel lho. Panjenengan sanjang ngoten niku lho nggih. Niku saged kabul lho. Terus ora payu. Soale mungale mboten sae. Mulai ora payu lho. Niku mboten sangsel teng Islam niki. Durung payu nggih ta. Mun mboten usah mungel kabeh-kabeh larang. Enten sing murah kok nggih. Ning awake dhewe ora iso tuku. Lha kuwi lho dadine akhire kaya larang. Asline murah. Lho. Panjenengan kula aturi lho nggih. Teng Indonesia niku murah. Mirah, Pak. Kula aturi mirah. Jenengan lak dereng nate teng Amerika ta nggih? Dereng nate. Kula critani purun. Aku yo ora tau ning Amerika. Tapi kula niku nate krungu critane kanca-kanca kula nalika kula teng Saudi Arabia. Kula kenal kali dosen bahasa Inggris. Nek kula teng mriku ngajar agami. Dosen bahasa Inggris. Niku crita teng kula. Naminipun Mr. Jamal. Piyambakipun dosen bahasa Inggris teng Saudi Arabia. Kula nate tangklet, Mister.
Kalau di Amerika itu berapa pendapatan minimal untuk bisa hidup di Amerika? Terus kinten mister nek basa Jawane, nggih basa Jawi ne. Wong niku uripe saged pokoke mapan lah cukup teng Amerika no pinten. Kira-kira pendapatane kira-kira gajine kudu pira? Dipun jawab para jamaah. 4.000 $4.000. Jadi minimal untuk hidup di Amerika itu harus memiliki pendapatan $4.000 itu bagi penduduk Amerika. Bagi penduduk Amerika. Terus dirinci $4.000 itu rinciannya yang $750 untuk kontrak rumah per bulan. Itu hanya apartemen kecil bukan besar. Panjenengan preso kruse dolar pinten? Sak dolar pinten? 15.000 rupiah. Setunggal dolar niku kruse 15.000 rupiah. $1 itu krusnya sekarang 15.000 rupiah. Kita buat sekarang ya. Kalau $750 berarti 750 kali 15 kali 10 sudah 7,5 juta. Kali 5 berarti kan separuhnya 7,5 juta. Berarti 3.750.000 berarti pinten? 10.700.000 pinten? Nggih, kok 10 juta. 13 juta nggih. Gitu. 10 juta. 750 500. Sinten guru matematika ampane kok perbedaan pendapat iki. Nggih pokoke gitu. Wes kurang lebih 10,5 juta lah. Itu in the cost nyewa rumah kontrakan kecil sebulannya di Amerika. Sebulan loh Pak. Alhamdulillah teng Kediri daerah kula kan wonten Badah Seware nggih. Teng daerah mriku 7 yuta niku pun enten garasine. Ono garasine. Enten ruang tamune wageng, ruang tengahe nggih wonten, kamare lek mboten 3 kali. Terus kamar mandine nggih ombo, enten dapure. Ono nggih napa niku napa namine kangge napa jemur-jemur. Nggih pemean wonten niku sedaya. Niku 7 yuta kula tanglet, dereng kula nyang. Perkiraan kula nyang niku turun medun dadi 6 yuta. Napa 5,5 juta gitu. Tapi di Amerika tidak bisa para jemaah. Makan sehari di Amerika itu butuh ratusan ribu lek dikurusne napa di Indonesia. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala di negeri kita ini kita diberi nikmat oleh Allah karena penduduk negeri ini masih banyak yang bersyukur. Andekan ya penduduk negeri ini banyak yang tidak bersyukur, nikmat itu dicabut para jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tadi sekedar cerita nggih. Ternyata di negara-negara sana itu biaya hidup tinggi. Di Indonesia gaji 2 juta sudah bisa hidup. Nah tadi $4.000 itu berapa Pak? 60 juta itu. 4.000 kali 15 itu 60 juta Pak. Lah kalau di sini kita gaji 60 juta nggih lek wong lanang wis wayuh papat. Bojone wis papat lek mriki kita. Lah kula mawon penghasilan pas-pasan bojo siji gitu. Nek penghasilan wis 20 juta, pinten Pak kinten-kinten. Ya Allah gitu. Ampun ngoten lho Bapak, kok aku ceramah ngene kabeh budal. Jangan begitu. Ini hanya membandingkan supaya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya beri para jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala kata kunci. Kata kuncinya, siapa yang bersyukur, Allah akan memberikan tambahan nikmat. Siapa yang kufur nikmat, tidak mau bersyukur, Allah mempersiapkan siksaan bagi dirinya. Dan siksaan itu tidak hanya di akhirat, di dunia. Coba ya orang misalnya ya dapat penghasilan. Nun ngapunten nggih. Dodolan mulai isuk ngantos sonten badine mek 20. Terus wangsul gledek samene tok entuke. Mboten syukur. Terus garwane yang ngoten. Walah Mas, nyambut gawe isuk nganti sore untukmu mek 20 wong lanang gak genah sampeyan ora iso nyambut gawe. Ketika suami tidak bersyukur, istri tidak bersyukur, nikmat itu tidak akan bertambah. Tapi kalau bersyukur pada Allah, suami pulang, alhamdulillah Dik, kita syukuri, walaupun cuma 20.000 kita syukuri.
Istrinya juga begitu. Enggak apa-apa, Mas. Saya dukung sampean. Wis to, muga-muga sampean sukses. Saiki gurung payu sebabe mari pandemi. Engko wis mulai wong-wong jajan maneh, ngolak laris daganganmu. Insyaallah nanti ditambah rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya punya teman, para jamaah. Teman saya ini dulunya ya orang biasa-biasalah. Teman saya itu dulunya orang biasa-biasa. Bahkan bukan biasa, fakir. Mudah-mudahan teman saya ini melihat. Tapi ini kan bukan menggibah. Saya tidak sedang membicarakan keburukannya, tapi membicarakan kebaikannya. Ketika SMA, para jamaah, saya itu berteman dengan beliau sekolah di SMA Negeri 1 Pare. Preso nggih? SMA Negeri 1 Pare menika nggih, sakleripun Masjid An-Nur, sak kilenipun lapangan Candabirawa Pare. Nah, waktu itu kepala sekolahnya Pak Basuki Ramelan. Dalemipun sekitar baptis sana, rumah sakit baptis Kediri. Teman saya ini namanya Siswo. Siswa ini dulunya tidak punya. Mudah-mudahan beliau mendengar. Masya Allah, sepedanya itu ya mungkin paling murah sendirilah, karena sepeda lama. Kadang-kadang kalau rusak, para jemaah kasihan. Sepedanya dititipkan di rumah saya, kemudian sama teman-teman yang punya motor atau punya, waktu itu ada teman yang punya mobil, bapaknya diantarkan pulang rumah ke Kepung, Biriane Kepung. Perjalanan saking Kepung datang Pare, kula tangkleti nate sekitar 20 kilo wekdal niku. Kula tangkleti. Kula kesupen pase pinten kilo. Kula teng griyane, Pak. Ibu-ibu kula teng griyane. Griyane pun niku nggih. Ya Allah. Dereng plesteran. Resik lemah. Terus kula teng mriku mboten enten prabotane kados panjenengan ngaten iki kursine apik-apik mboten enten. Namung meja kados teng wandi warung jaman semanten niku. Kalih kursi model warung niku lho, preso jaman semanten. Niku senes kursi niku napa? Dingklik dawa niku lho, Pak. Lincak, lah nggih lincak pantese lincak. Terus bubuke teng pundi? Bubuke teng amben. Amben niku king napa? Pring nggih. Pring. Kula semerap piyambak. Lek sekolah niku namung sangu buku setunggal mboten saged tuku buku pelajaran. Buku setunggal niku dilempit disai teng wingking mriki. Selempet niku. Tapi bocah cerdas. Ranking setunggal terus niku. Nggih. Ranking setunggal terus. Niku sak kelas mboten enten sing saged ngalahne, nggih. Rankingnya 1 terus. Masya Allah, pinter bocah niku. Nalika lulusan SMA niku danemis lek mboten sudah setunggal sudah telu kula kesupen. Bijine matematika niku ujian Eptanas lho, jaman semanten namine Eptanas. Bijine matematika 10 mboten enten salahe. Jadi lek ngerjakne matematika niku gurune kalah pau pinter lari niku. Larine senaosa mboten gadah. Niku kula tingali lari sing syukur. Padahal ibuke mboten gadah, bapake mboten gadah neriman, bocah sing neriman dididik supaya prihatin riyin. Terus piyambake kula tuturi, sebabnya kula niku nggih alhamdulillah ngaten-ngaten belajar agama ket SD, ket TK kula niku. Glambah kula niku nggih kiai, kula tuturi. Sis, sampean salat terus. Alhamdulillah piyambake purun salat. Salat terus, sampean kok barokah uripe. Alhamdulillah, Pak. Dipun tampi dateng Undip. Universitas Diponegoro lek mboten itu fakultasnya kimia. Piyambake seneng kimia niku. Bibar ngaten S2 nih ketompo teng Universitas teng Jepang mriko. Teng Jepang. Mantun wangsul teng Jepang piyambake dados dosen, sakmenika dosen. Teng Undip insyaallah nek mboten pindah nggih dosen teng Undip. Niki contoh nyata teng penguripan donya niki tiyang ingkang purun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala niku ditambah rezekine asale mboten gadah dadi wong sing diparingi rezeki. Kalau tinggali teng Facebooke, kula pun mboten gadah napa nomor telepone, tapi sakniki medsos niku kadang-kadang saged nemokne kula panjenengan tasange medsos. Kula tingali lho, siswa saiki duwe mobil, masyaallah, nggih, omahe apik nang perumahan, padahal riyen lare mboten gadah. Niku contoh. Kalau kita mau bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan tambahan nikmat. Pertemuan semacam ini, nuwun sewu nggih, niki
temane napa? Arisan keluarga to nggih. Jangan hanya sebatas arisan, gunakan untuk pertemuan keluarga. Jadi sebenarnya pertemuan keluarga itu bukan setiap tahun yang disebut reuni, bukan. Kalau bisa sering, Pak. Ini ngeten iki nggih, ngraketaken keluarga nih. Terus napa? Nyambung nih bocah-bocah. Coba bocah-bocah lek mboten ditepangaken, iki Pak Lekmu, iki Pak Demu, iki Mbahmu, iki Mbah Demu, Mbah Lekmu, niku dangu-dangu ora kenal karo dulure. Ngoten niku bocah-bocah sakniki. Napa malih zaman ngeten iki milenium, bocah-bocah wis ora kober kenal dulure. Akhire pedhot pasaduluran. Kula nyuwun ngapunten ya, lek tiyang Arab nggih, tiyang Arab niku nasape sak nginggile piyambake sedoso niku semerap lho. Bapake, terus mbae pertama, mbae kedua ngantos mbae ke-9 niku apal niku wong Arab. Malah sing ditulis teng KTP wong Arab niku mesti sekawan nami. Jenenge dheke, jenenge bapake, jenenge mbae, jenenge buyute. Ayo saniki kula tangkel panjenengan. Sapa sing apal jeneng papa, jenenge dheke, jenenge bapake, terus bapake berarti mbae, lajeng bapake mbae berarti buyute. Sinten sing apal? Kula apal kula. Kula nami kula Muhammad Yusron Mustofa. Bapak kula asmanipun Bani Mustofa. Mbah kakung kula saking bapak naminipun Soekarto. Wong Jawa jaman semanten gung enek jeneng Jawa apa Muslim dereng enten. Lek bapak kula pun Bani Mustofa, tapi mbah kula Soekarto. Buyut kula Wirorejo. Lah niku jaman semanten Wiro Sablek, Wirorejo, Wirorejo niku. Ayo bapak-bapak sinten saged Pak Indra? Dites niki. Bapake panjenengan asmane sinten? Sugiono. Mbae kakung saking bapak sinten? Kok mikir? Aduh, sinten, Pak? Lah nggih. Niki mboten, niki kula mboten anu lho, mboten gawe wirang panjenengan isin mboten. Mangke dipun padosi, Pak. Niki tujuane ngeten niki, perkumpulan keluarga ngeten niki. Lek tiyang Arab nun saya lho nggih, kumpul-kumpule niku dinten lek mboten Kamis Jumat ngarep niku. Terus Kamis dalu sebab teng Arab niku libure kali dinten. Jumuah kali Sabtu libure. Rumiyin zaman kula mlebet Arab pertama niku Kamis kali Jumat niku zamane Raja Abdullah. Begitu Raja Salman niki pun digantos oleh Raja Salman Jumuah Sabtu. Kenging napa kok Jumuah Sabtu? Sebabe Timur Tengah silintune Jumuah Sabtu dipadake. Kersane kegiatan ekonomi tetap berjalan. Sebab Timur Tengah, Qatar, Emirat Arab, Bahrain, Oman niku sedaya Jumat Sabtu. Lah Saudi niku Kamis Jumat. Akhirnya Saudi libur bange mriko bangi buka, berikut tutup Saudi buka. Akhirnya terus dirubah dipadakne ini. Monggo nggih Bapak. Nah, niku wau kula nyuwun ngapunten sebabe kula kali Pak Indra akrab nggih. Sing kula tangleti Pak Indra mawon. Mangke dipun padosi asmanipun Mbah Kakung saking bapak, lajeng bapake Mbah Kakung berarti buyut Kakung dipun padosi. Niku mangke panjenengan saged napa? Sambung pasaduluran menika. Wingi enten Mas sinten Mas Din nggih. Saking Gurah. Mas Udin saking Gurah niku nggih salah satu napa rencang niku. Niku madosi sederek teng pundi? Tenggalek, kepanggih. Asline diteliti niku kepanggih. Panjenengan mangke lek kesupen teng kelurahan. Menjuwun datane. Mangke kepanggih mangke. Termasuk data napa? Griyane teng pundi, putrane sinten mawon niku lek napa arsipe teng kelurahan niku lengkap, niku kepanggile mboten kepanggih teng kecamatan. Niku mesti wonten datanipun. Apa malih zaman semanten nggih data niku lengkap. Kenging napa? Sebab badhe daftar tentara itu diperiksa rumiyin keturunane, daftar pegawai negeri diperiksa liyen keturunane. Nah, lah panjenengan para jamaah. Pirsa nasabe niku termasuk syukur dumateng Allah. Aku duwe wong tuwa. Wong tuaku ya duwe wong tua berarti mbahku. Mbahku ya duwe wong tua berarti buyutku. Lah kula suwun panjenengan nalika ndonga mpun ndongane awake dhewe. Sedaya ingkang disebut kala monggo dicangking, dikatutake nalika kula panjenengan ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mpun namung awake dhewe sing ditungani ning tiang-tiang sepah ingkang dados nasabe kula panjenengan menika monggo ditungakne. Ingkang sampun sida ditungakne. Muga-muga wonten alam kuburipun kaparingan nikmat kubur,
dijembarake kubure, dipadhangake kubure, mangke nalika wonten dinten kiamat digampangake hisabe, dilebokake swargane Allah Subhanahu wa taala. Menika syukur. Syukur ngoten niku. Dan syukur niku para jamaah secara singkat, syukur menika unsuripun wonten 3. Ingkang kawitan pertama as-syukru bil lisan. As-syukru bil lisan utawi syukur iku bil lisan kelawan lisan. Terus ngucap alhamdulillah menika syukur bil lisan. Panjenengan ingkang agamane Islam salat niku syukur bil lisan. Ingkang nomor kalih wasyukru bil qalbi, syukur kelawan ati. Terus pun syukur kelawan ati. Atine manahe ngakoni ngakeni yen sedaya menika kanugrahan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Napa nikmat ingkang kula panjenengan tampi? Cobi para jamaah. Nikmat napa? Diparingi pasangan urip. Bapak diparingi garwa putri, bojo wedok, ibu dipun paringi garwa kakung. Panjenengan ingkang tasih tiyang kadah tiyang sepah, dipun paringi wonten tiyang sepah. Tiyang sepah dipun paringi anak-anak, putra-putra, wayah-wayah. Insyaallah ingkang hadir wonten mriki ingkang sampun ingkang kagungan wayah nggih. Panjenengan sampun kagungan wayah, Pak? Sampun nggih, pinten wayahipun? Masyaallah sugih wayah 8. Putrane pinten? 3. Lah menika kula matur nggih Bapak-bapak lan Ibu-ibu, ingkang putrane tesih kalih ditambah niku. Lho ditambah. Kan kula panjenengan kan anjuran pemerintah napa? KB. KB niku napa? Keluarga berencana banyak dan besar. Lho kenapa kok ditambah ngeten? Kula caosi pangertosan. Yen kula panjenengan putrane namung kalih. Lah kula niku wong lanang. Bojo kula wong wedok. Niku kalih, putrane kalih. Berarti niku cara sensus penduduk impas nggih. Ora ana pertambahan penduduk. Niku yen kula panjenengan niku putrane saged ngantos dewasa lho nggih, nuwun sewu. Lah saniki kuwathah. Bocah-bocah cek umur 20 dipundhut kalian Allah pun pejah. Lah nek misalipun kula panjenengan pejah sedo, terus putrane ora iso ngancik umur dewasa, nggih sedo. Kinten-kinten penduduke kurang napa mboten? Kurang. Gelaripun wonten agami Islam niku minimal nggih putra niku 3, Pak. Minimal niku. Niku minimal ya. Yen saged, yen gawane sehat niku diusahane minimal 3. Sinten yang putrane sampun 3 ngajeng, Pak? Nur sewu. Ingkang sampun 3. Panjenengan kan 3 nggih? Panjenengan pinten Pak putrane? Alhamdulillah malah tambah malih. Sinten sing sampun 3, Pak? Sampun 3 munggah. Nggih, kathah insyaallah. Kula tesih 7 nggih. Kula tesih 7. Bojo kula nggih tesih setunggal, bojo kula setunggal, anake 7. Umpama bojone kalih anake 14 gitu. Umpama bojone 3 anake 21 nggih. Nggih ta? Lek 14 pun sakit damel ke-11an gitu. Nggih, pun sakit damel ke-11an yang 14. Alhamdulillah. Lajeng ingkang terakhir kula mboten dangu-dangu matur. Nggih, asyukru bil jawari. Syukur kelawan anggota badan. Dados kalau syukur kelawan lisan sampun ngucap alhamdulillah. Syukur kelawan ati, atine ngakoni bilih menika nikmat saking Allah. Mumpun ngeten lho. Ngene iki aku iso mbangun omah iki ya anggonku nyambut gawe tenanan. Makane sampeyan sing tenanan nyambut gawe aja males-malesan. Niku klentu, Pak. Nasihat ngoten niku dereng leres. Sing leres ngeten. Ngene iki kabeh kok Allah. Lah aku ngikhtiari nyambut gawe. Lah ngoten lho. Niku sing bener ngoten niku. Mumpun ngeten. Ngene iki aku lek gak aku gak iso lah. Niku klentu niku. Sebab cobi lek panjenengan diparingi sakit, ora iso nyambut gawe, mboten saged. Berarti niku lak saking Allah sedayanipun. Panjenengan saged kagungan mobil, saged kagungan pendamelan, gaji gede, saged bangun griya niku sedaya Allah lho para jamaah. Sedaya niku Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan namung usaha ning kathah wong sing usahane padha, hasile ora padha. Nggih mboten. Rezeki niku saged ditiru ning ora mesti tekone padha. Terus mboten niku. Ngeten. Kula sadian misalipun sadian peralatan kantor lan alat tulis gitu, buku, sete, pulpen apa mawon. Terus napa niku papan tulis. Dicontoh, ditiru kali kanca kula. Usahane ditiru ning rezekine ora mesti padha. Berarti rezeki niku saking sinten?
Usahane awake dhewe apa saking Allah? Saking Allah. Ning kedah ikhtiari sebab tawakal iki mboten namung pasrah, kudu enten usahane sing tenanan ikhtiar. Ngoten. Milanipun monggo manah kula panjenengan ngakeni sedaya menika rezeki saking Allah, lajeng syukur ingkang nomor 3 kelawan jawarih anggota badan. Napa contone? Nindakne salat sing Islam monggo, empun ditinggal salate nggih, Bapak Ibu nggih. Lho, ngeten lho. Salat niku kadang-kadang nggih dianggap remeh kalih wong, tapi tiyang sing leres-leres yakin yen Allah menika sing nyiptakne awake dhewe, terus yakin bilih mangke dinten kiamat menika wonten pertanggungjawaban amal, menika mesti ngedekake salat, jumenake salat, ngedekake salat, jumenengake salat, nindakne salat. Salat niku dangu napa? Dangu, Pak? Dangu napa sekedap? Wektale niku pinten jam salat niku? Misale salat zuhur pinten jam? 2 jam? Boten to nggih? Suwi pundi? Salat zuhur napa nonton sepak bola Piala Dunia? Kula niki riyen niku anu, Pak. Napa niku namine? Gila bola niku napa? Maniak bola kula niku. Kula nonton sepak bola niku edan-edanan kula. Zaman Kediri dereng gadah Persedikap oleh Persik. Persik niku keri niku Persedikap riyen. Bar ngoten Persik. Persedikap divisi utama, Persik niku tesih divisi 2 niku zaman semanten. Bar ngoten langsung Persedikap perso mboten? Kediri kabupaten, gadane kabupaten. Riyen enten Herman Kubin, kula hafal iki anu. Herman Kupin, tiyang sange pundi niku riyen? Kesupen kula niku. Pokoke saking keluar lah Eropa. Teng Kediri niku. Maine teng Candabira Pahri riyen. Kula lek mboten gadah duit niku kula meloncat, Pak. Tete mbok endek kok. Kengetan niku kalih bocah-bocah dipuasangi lho muncat ngoten mawon. Tapi kula pas perguruan tinggi mboten meloncat, Pak. Ceritane kula kenal kali musikan. Sebenarnya pas musikan. Nah, niku riyen Persedikap riyen, Pak. Dari divisi 2 mulai divisi kula kenal. Soale salat teng masjid Mbah kula, terus kenalan kula kali Mas musikan kapundhe ngisi pengajian tenggene keme. Jadi terus mese niku tenggene niku kawedanan niku, mese Persedikap. Kula ngisi ceramah teng ngriku, akhire niki Ustaz jenengan kula sukani napa niku naminipun karcis kalih. Terus mesti kula niku karcise VIP, Pak. Jejere bupati, jejere pejabat Kapolres kula menika. Akhirnya kula ngajak adik wedok kula. Lah kok disir oleh musikan adik wedok kula sama-sama. Iku adik wedok kula tesih SMA kula perguruan tinggi. Lah niku musikan. Nggih. Kok cerita bal-balan apa? Mboten wis bal-balan. Lah nggih wis bal-balan. Jaman riyen kula maniak, Pak. Saderenge enten Persedikap kula niku bonek. Presa bonek mboten? Kula enten bal-balan Persedikap kali Niat Mitra. Presa Niat Mitra. Ah, jaman semanten. Kula mesti teng Surabaya nih. Si kepala emas sinten? Samsul Arifin. Nah, pun kesupan panjenengan, berarti panjenengan gak seneng bal-balan iki ketok ya. Gak seneng bal-balan iki, gak apal iki. Ya, Mas Samsul Arifin niku napa penyerange stikere Niat Mitra niku. Masyaallah. Balik kena Samsul Arifin, kena sirah itu gol mesti. Kepala emas, dijuluki kepala emas. Mboten Maradona nyundul tapi karo tangan nyundule. Mboten iki nyundul sirah tenanan, kepala emas. Dadi lek disundul Samsul niku bleng gol mesti. Pinter sundulane niku. Lah kula crita ngene, Pak. Dangu pundi panjenengan salat zuhur kalian nontok bal-balan. Lek nontok bal-balan, lek mboten perpanjangan waktu pegel kok cepet men baring. Tapi lek salat aja. Salat subuh Pak Yai ini ngimami dawa, lak watuk-watuk. Padahal asale mboten watuk gitu. Asale ora watuk iso watuk-watuk niku. Yakin kula jamin. Apa malah tarawih. Wong kudune Ramadan golek ganjaran sing akeh, malah golek sing tarawih ekspres. Ora gelem ning masjid sing tumak ninah. Napa? Ayo. Soale manungsa nggih ngoten niku, gitu. Manungsane kaprae ora gelem ibadah, senengane seneng-seneng, nggih. Menika para jamaah ingkang saged kula aturaken nyuwun ngapunten menawi wonten kirang langkungipun. Kula nyuwun ngapunten nggih. Menawi wonten kirang langkungipun khususipun anggen kula matur kula niku mondoke dangune daerah keras kula. Madura kula teng Bangkalan nate. Surabaya 6 tahun kula. Makanya keras bahasa kula. Makassar nggih nate. Daerah keras-keras kabeh niku. Tapi kula basa halus nggih saged, Pak. Halus nggih saged kula ayo sampean jak basa kula lah. Nyandak kula. Sebab kula nggih nate belajar kali kiai-kiai sing alusan. Kiai sing kasar-kasar nggih nate niku. Gus Ali niku guru kula, Kiai Haji Ali Masuri niku guru kula niku. Sange Tulangan Sidoarjo niku guru kula niku. Mekaten iki saged dipun aturaken nggih, kula suwun Bapak-bapak
Lan ibu-ibu monggo njagi salat putra-putrine, putra wayahe dijak salat sedaya nggih. Ben barokah umure. Ben barokah. Lho nggih. Panjenengan lek nindakne salat engko rumah tanggane saya tentrem, saya bahagia bunga, saya sakinah mawaddah rahmah. Lan mboten nindakne salat naudzubillah min dzalik. Monggo ingkang sampun dangu sering salate bolong-bolong sakniki mulai dinten niki nindakne salat sing sae. Lek mboten saged dereng saged tindak masjid panjenengan salat teng dalem, pokok adzan ndang wudu ndang salat. Menawi saged tindak masjid Pak, maghrib Isya napa malih panjenengan yang sampun pensiun napa maghrib isya wonten dalem monggo nindakne salat. Menika minangka napa syukur dumateng Allah. Lan bapak-bapak kula matur nuwun sewu nggih bapak. Tahun-tahun belakangan iki kok kathah tiyang kakung niku ninggalni garwane nyapa to. Kula kadang sedih. Biyen susah urip bareng susah. Ket gak duwe bondo sing garwane putri iki sabar nunggoni. Bareng wis berhasil sugih sing wedok ditinggal golek babon sing enom nggih mumpun ngantos ngoten niku mboten syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala mboten syukur dumateng Allah umpami nggih nun sewu niki kula mboten ngelokne wong sing poligami mboten umpami pengin wayuh malih nikah malih sing sae aja nganti awake bangun omah wis 18 tahun rumah tangga wis 18 tahun dimbrukne mek sedina. Lah, mboten ngantos, mboten pareng ngoten niku para jamaah. Niku larangan agami. Napa malih panjenengan sampun kagungan putra-putri, ngesakne putra-putrine. Akhire enten sing bela bapake, ana sing bela ibuke. Akhire anak padha tukaran gara-garane wong lanang ora iso ngeker nafsu. Nggih, ngeker napa? Engko wong saiki gak ngerti basane ngeker. Ngeker napa, Pak? Dik, segawon apa segawon? Segora rawon ora ngerti iki. Bocah saiki ora dong. Ayo sampean Mas. Mas sing nyekel HP segawon apa? Segora rawon. Pinter men wis jos ngene. Segawon iki kirik Mas, asu gitu. Segawon iki kirik, anjing gitu segawon. Nah, parek apa Mas? Parek. Lho ora ngerti parek. Aku walaupun jubane guruku kiai-kiai Mas. Cuma ustadz suwe teng Arab dadi malah sarungnya akeh sing wis gak enek gitu kan. Dadi jubahan kok wong Arab. Parek apa Mas? Cedak apa? Cedek ora ado, dekat. Nah, ngono lho Mas. Sampeyan kudu belajar basa Jawa. Sampeyan cedek karo aku tak warai basa Jawa. Nggih. Jadi menika ingin saged dipun aturaken monggo nggih. Mumpun kesupen kula wangsuli malih dipun tindakne salat. Niki mangke kinten-kinten boten ngantos sekawan wulan malih poso. Monggo ditindakne poso Ramadan. Mun ngantos bolong-bolong adik-adikku menika lari-lari, ayo poso nggih, Mas-mas nggih, poso. Adik-adik mbak-mbak poso. Aja ngajak gak poso wong Islam kuwi tandha keislamane nindakne perintah-perintah Allah lan nilar larang-laranganipun Allah lan Rasulipun. Mekaten ingkang saged dipun aturake menawi wonten kirangipun kula nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mohon maaf kalau saya kebelanjur apa? Terlanjur bahasa Jawa. Saya tuh biasanya kalau di kota bahasa Indonesia gitu. Lek teng Arab kula bahasa Arab, Pak. Kula niku teng Arab ngajar. Terus kula menika kuliah ngajar. Sing kula ajar wong Yaman, wong Maroko iki bahasane bahasa Arab. Kula ngomong Jawa ora paham ngono. Kula ngomong bahasa Arab gitu. Nggih. Lek kula ngajar lare Filipina nggih basa Inggris titik-titik kula mboten patek iso basa Inggris. Wong Filipina mboten paham bahasa Arab. Pahami basa Inggris, basa asline niku basa Tagalog. Tagalog niku basa asline. Mekaten nggih, keluarga besar menika tuan rumahipun sinten? Bapak sinten? Muhammad Rizal. Bapak Muhammad Rizal. Kalian ibu? Ibu sinten? Ibu Dian. Mugi-mugi dalemipun saya tambah berkah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Sebabipun kangge nggih, menika kan kanggenan kangge pertemuan keluarga. Kangge ngraketaken keluarga insyaallah tambah berkah. Nggih. Ngriya sing didamel pertemuan ngeten iki insyaallah tambah berkah. Nggih. Kula suwun nggih, mangke saderenge kondur jenenge niku duapal kabeh. Wong dulur rapal. Kuwi lho bapak sing kacamata njeri to. Ya mbah sapa kuwi? Mbah no apa sapa le? Mboten angsal ngoten niku. Nggih, ayo. Niki mbah sinten asmane? Lah dalah ora apal. Iki mbah sinten? Lah dalah ora apal. Ayo ditepakne nggih. Ayo. Apa niku ya? Mbah kula namine niki jenengan asmane sinten lah. Ini tujuan pertemuan keluarga. Mun kondur riyen lho nggih. Pokoke gurung kenalan gak oleh mulih.
Sing mulai gurung kenalan tak dongakne lambene jedir. Wae aja mulai dhisik lek kenalan, harus kenalan. Minimal tahu rumahnya mana, namanya siapa, anaknya berapa. Kula niku nggih enten pertemuan keluarga. Sebab keluarga kula asirit peterongan Jombang sing Mbah Kakung Mbah putri kula, sing Mbah Kakung kula saking Malang menika saking napa niku Temenggungan, Malang. Celake masjid Taqwa Temenggungan niku daerah Aris Monandar. Niku yang pertemuan ngeten, Pak. Ngadeg kabeh ngeten, biasanya dipoto, sadurunge dipoto kenalan. Nama saya ini, ini anak saya yang ini, cucu saya hari ini tidak ikut, cucu saya sudah 15 misalnya, yang ikut hanya 7. Itu perlu diperkenalkan supaya kenal ya. Dan ini termasuk sunnah Rasulullah, menjaga nasab. Menjaga apa? Nasab. Nggih. Ini sunnah Rasulullah. Sebab panjenengan disunahne napa? Silatur rahim, nyambung kekerabatan. Mboten asal mutus lho, mboten asal dosa niku mutus. Kedah disambung kekerabatan menika. Ditepangaken nggih supaya kula panjenengan saged nyambung kekerabatan lan menika ajaran saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengatakan kira langkungipun nyuwun ngapunten, biasane enten doa napa mboten? Mboten usah ya. Doa kemung. Terus pundi? Doane ingkang sepuh mawon nggih. Lha biasane sinten? Kula. Nggih, nuwun sewu nggih, monggo. Panjenengan pun enten sing ngomong diamini alon-alon mawon kula tak ndonga. Ndonga nggih. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadhiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdausil a'la. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdausil a'la. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdausil a'la. Allahumma qina adzabannar. Allahumma qina adzabannar. Allahumma qina adzabannar. Allahumma hawina 'alaina fi sakaratil maut. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina min hadid dunya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma akthir amwalana wa auladana wa barik lana fima ataytana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma alif baina qulubina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nasrun minallah wa billahi taufiq wal hidayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.